apik to cah loro lek kolaborasi. Ya apik. Lintang bisa nyanyi bajing loncat? Bajing loncat bisa. Bisa? Ya. Lintang mau yang nyanyi apa yang joget? Yang nyanyi ndak apa-apa. Sopo sing ngongkon sampean nyanyi? Lah jarene nawani mau yang nyanyi apa yang joget? Lah tapi aku apa wis di keputusan. Lah piye manut? Ngene. Tak putusi ya. Gak usah nyanyi. Ya, oke. Lintang sing nyanyi, sampean sing joget. Emah, Aku sing delok. emah. Lho kudu. Sing joget Mbak Putri Lope-Lope. Sing joget Mbak Putri Lope sing nyanyi Sing nyanyi Lintang. Lintang. Terus niken. Delok. Ora. Niken sing joget. Ini kan joget karo Mbak Putri Lope-Lope. Nah, aku kok tak sing delok. Ya jal dibiji yo Mas. Iya tak biji. Mbak Putri apik gak lek joget bajing loncat. Aja apik sampe. Ya. Balik. Lah Oh, iya. Dadi pentelan ngono. Cek apik sampean. Cek iya. Lintang lombe aku lo cek tuwek aku Mas. Iya. Yo, masa ta? Tapi sing ngomong mesti Lintang. Dene ngakon ya Mbak Putri Lope-Lope. Bajing. Dah, ayo, cepet. Nak lu. Ngapa? Ngrasani aku. Malah melok mayang karang. Iki lho Putri iki lho tak omongin ndang ngadeg kok abeh. Ora tre ngomongi anu Mas Bambang wingke. Tra. Iyup ngono kon ngono aku. Terus Ya ta Mas. Apa ngono lho Mas Beh. Malah melok mayang karang. Oh, wale Mas Amen. bedun ndang rene joget. Gelak. Yo. Ya jal intro sing ngarep Iya nah to ki. anu neng neng wilo Mbak Putri ben joget kok. Ya. Neng no. Yo. Apa ya Mas? Apik. Siapa ngongkon nyanyi? Hah? Mungkin iki. Aku jenenge ancang-ancang ngono ya. Sabar ya, Nduk. Anu wajahmu ditutupi kresek piye? Ya. Apa ya Mas? Apik. Genti Putri. Mbak Putri ayo aku tak lungguh ya. Yo ora iso. Saiki genti niken. Ayo. Bajing tantok. Balik nasi gak, Bang? Yo engko disuwek sik piye jarike. Ya wis sakmono. Wis, hop aja dhuwur-dhuwur nduk, engko garai. Lah nyincenge aja ning ngantuk. Nah, wis yo. Yo. Urung. Teta. Kok malah dolanan son horeg ini nyaput. Yo. Wis ndang wis. Neng no. Endang. Ayo ditabur karepmu aku nabur. Ayo Mas. Tahu. Yo.
Maklum, biyen tau kerja ning pabrik tebu dadi muter. Piye? Apik lho, kayak menjoget terus iramu kecantol kon. Ini jenenge kreasi. Iya, kasih. Lah iya. Ya dilanjutne gak baju. Iya no dilanjutne niken. Niken malah nggih Pak Bu nggih. Sejoget niken nggih. Tepuk tangan buat niken. Ayo. Ya Allah, semangat. Niken. Joget tok tinju. Ayo. Yuk, siap-siap. Kuda-kuda. Nah, lho. Rap sumo iki. Ngoyo. Sing apik mendak. Mendak. Ini kuda-kuda. Mendak. Nah, tepuk tangan buat Niken. Hore, Niken lagi. Ya. Bajing loncat. Mau coba? Ayo, yuk. Siap Gino. Awal. Yo. Hai. Basi